Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken, coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya. Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyo? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek ning pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat nggo cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Mbak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ha ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho Cahyo. Nggih, nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus Kula tenan. dadi dalange. Dalang, ayo. Oke, nggih. Kene. Aku malah seneng. Ya Coba. coba kaya apa. Ayo pergi. Hah? Dalang tekon pergi ora. Duh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mic kok semak teplek ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salaman. ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Wih. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Ya kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Ngeleki, Pak. Oleh apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Samaan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok-dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Ba. Carane nyekel cempala iki, Pak? Hah? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh, Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak? Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal kaya apa. Ndodok riyen, Pak? Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhine pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing dupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara.
Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit ganjang ganjing para bekang kang pratala lindu ping pitu sahari amap kang jalan idi larut. Terus apa malih, Pak? Katrajang kang goro-goro awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene Akbar, Pak. Ngaku Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. oh iya Niku kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya nggih Pak Supono Pak Degleng ora nggih Dah namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. lah ya aja Pak Degleng tokno aja Pak Gondo Supono alias Degleng ngono nggih ngono ya omong Petruk ya omong karo Gareng Petruk pundi niki Petruk? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu iki menduan iki gedang goreng ayo sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi Ah iya ya. nah Bagong nah yo Gong. Ana apa, Reng? nah ya Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. wah Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. wah Ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg ngerti ora. Sing tukang ngedekne Bu Kesi kuwi lho. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Jan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah, Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, anake. Niki enten yatra dap. Enten Kae. titipan yatra. kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Iki napane? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwi ra ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan koyo cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lha dalah. Apa? Tak Nah, temani. kuwi. Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Angel. Nggih. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang Niken Salindri parang Mas Gareng. Niken Salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman
Mangkupurel nggih. Weh, Aku tak sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swantene jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira seden bisu. Wow, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Heeh. Bu, Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki Bawi, Nggih, Bawi. damel Bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yuh, sindekne bawa ngombe kopi. Enak men. Cepane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan mriki. Heeh, iku turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Banter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung melakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih, Sewu. Lah niki semangat ta, semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ya. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe kok asu arane suarane. Mboten damel aswarane. Duwen nggih, Bu? Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sik, Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Mbak? Heh? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Kuwi mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, betul, betul. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram piai jenengan apa Bu? Nuswantara Belanjangane Nuswantara. iso-iso ke anu Gareng langsung vertigo. Semangat. Jange kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan genang wetan sagara. Oh, dalange celutak ora. Apa
Ayo. Pak Tuling kok duyuwi ora entuk. Pak Tuling kok duyuwi. Lar lan kedal ala sangkar. Ayo Mas. Hei lar lan kedal ala sangkar. Nake-nake. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagian. Bagonge separuh sumbing. Mak Bagong mak ning jenggleng. Apa nek? Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemaknya nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ayo. Ido. Main Ayo nyui. aku nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Wis nyemang yang apik banyu mangeng ngono. Lah iya kuwi lek sumbing jejer ngamartana piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyine nggih mineng. Ora nganggo. Hang kaliwat belambiangan. Hei belambangan Bagong enak-enak belambiangan ger. Mumbul Gong. Colot. Siap. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. Kok malih mari mboten mineng? Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Tasik tekno. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan. Nyak non Perhatiin rusak lagu ngono kuwi. Ayo. Lho ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara Sari
Ki Cahya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus Adik gantian. Oh, ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cano. Cano. Jelalit napa nampak gerajakan? Gerajakan. Gerajakan. Nantang deh, nantang. Nonton. Ayo. Ya.